Duh Gusti Kang Maha Kuwasa kula nyuwun pangapura sedaya dosa kula lan dosanipun tiyang sepatu la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah lan dosanipun tiyang mukmin sedaya jal restri anom lan tuwa ingkang gesang wonten alam donya wonten akhirat sampun dipun siksa la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah apa jah kula lan kesan kula ugi ibadah salat kula sedaya kangge paduka Gusti Pangeran Kang Maha Kuwasa la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah iki mono jaman kemajuan senajan desa ora ketinggalan akeh penduduk sing duwe kendaraan prau toko sepeda motor lan sedan iki mono jaman teknologi model sepeda motor pancen dapi-dapi Honda Yamaha Kawasaki Suzuki sepeda motor Cina uga ora gelem kari pancen penak nek duwe kendaraan nek kate lunga ora kebingungan ana terminal ora keloyongan uga numpake ora uyel-uyelan aku dhewe yo duwe kendaraan sepeda motor sing wetone Jepang busine siji oline ana iringan uga nganggo setrum lan capitan sepeda motor pancen nganggo busi iku alat pembakar bensin lan oli nganggo kowel uga nganggo aki uga merlokno jenenge kabel bodi nek busi kuwi cak model sithik cuma sakilan iku dawane rupane soklat cilik bolongane semono maneh gedhe setrume busiku iki gak
ana tunggale busi mek sitok kelet selawase wong wedok sing nyawang mesti seneng atine sebab busi kuwi iso cilik iso gedhe sikap semanten telur batur kula menawi kula lepat nyuwun sepura aduh diampun dadeng ketak dangdong ngono dadeng ketak oh diampun iku wis panjak kenang cilik ngregetno bayaran akeh dhewe lah mosok kudu 300 aku 150 ya kurang ajar aku gak ngreken kon bengi iki termasuk ditekakno karo Pak Sunaryo bojone Bik Murni duwe gawe syukuran uga kena gane hari ulang tahun putrane sing jenenge Rina Emilia Contessa Mangkupraja Nata Bata tek 55 piye lho. Ning wong sak pasar digawe kabeh. Ora liwat tak dongakno Pak Naryo lek duwe gawe muga-muga sawise nekano budidaya oleh ridhane Allah taala diparingono rezeki sekalan barokah uga diparingono wilujeng slamet widini widunya wal akhirah amin. Sing di hari ulang tahun ini muga-muga besok dadi arek sing solikah migunani tumrape bangsa negara munggih agama iso mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuwa amin ya rabbal alamin. Masih masyarakat Bogem ya tak dongakno lanang wedok gedhe cilik muga-muga sawise nontok Budi Wijaya mulih kanthi slamet diparingi wilujeng slamet dina Allah taala widini widuna wal akhirah amin ya rabbal alamin. Joko kene ya tak dongakno mari nontok Budi Wijaya muga-muga mulih oleh jodoh perawan sing ayu dirabi jebret iso rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Perawane ya tak dongakno muga-muga mari nontok Budi Wijaya mulih oleh jodoh Joko sing ganteng dirabi jebret setahun iso duwe anak 12 gak mana iku ngendok anjane. Masih rondo Bogem ya tak dongakno rondo kene sing kuru sing lemu sing kuning sing wireng kabeh rondo kene tak dongakno muga-muga rondo kene macet. sorry wong jenenge rondo ya gak pilih kasih tak dongakno muga-muga oleh jodoh duda sing umure 96 dadi munggah bayang pelek oleh rong rondo dudane bongko ya padha gak bongkong megap-megap gak sambek. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad atadama fi ilmi lai salatan ada imatan fitawalimu Ombowati iku lima warnane ngatya Al-Qur'an isakno ora sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono aja lali wong kang saleh kumpul sabanjure petengira kang kudu luwe ayo pungkasan dikira wengi ingkang suwe sapa wae lamun bisa nglakoni insyaallah Gusti
Gusti Pangeran dipenak jajal iki lho kaya penak ngono lho. Lah apa? Wis ora gatekno panjak kendang cilik bayarane akeh dhewe. Lho ora masalah pancene wong ya kepinteran iku enek paribasan sekolah iku ABCD 1 2 3 ngono lho, Be. 300. Kok roh kon? Ngapape aku sing ngendomno kok. Nah, aku 150 iki. Aku Pira? 50. Lambemu aja kok salane kaya wong telongso ngono kon. Tapi gak masalah, Teng. Bengi iki katik main gone dulurku dhewe. Sapa? Goyang. Goyang sapa? Cak Naryo. Cak nyaimu iki ambek aku wis kentel, wis mambu iki. Mambu ah? Mambu. Mambu apa? Telek. Mambu telek. Termasuk mambu iku ya mambu dulur, Teng. Temen ah. Lalah Teko katik mrene ketesuk meng. Goya iki ambek aku wis kaya dulur, tekoku jek isuk wis nduk kene aku. Salah. Tibae kon teko isuk mang. Lah sing nyiwer sapa iki? Sapa iki? Sing nyiwer iki lho. Awakmu ta? Sing ngro sapa? Gak ngono kok iki temen tak ngomong iki. Sing nyiwer iki aku, Den. Lambemu kon iki kaya wong walah pe wong pangananmu ngalano panganan sapi ya kok. Lah iki aja aku sing nyiwer ya deres iki mau. Kok wangi? 3 dina tak rewangi ora mangan sego lho, Den. Mangan apa? Lothok. Padha ae goblok. Mangan godhong-godhongan goblok. Kaya to. Godhong turi. Terus kepring. Ngawur. Alah tak rewangi nyiwer ora mangan sego belah tak rewangi poso jam 4 aku wis ngadep ngulon. Perlu pun donga. Nono jago kok. Ngadep ngulon iki nyumedi, Den. Nyemedi. Ngadep nang ngarsane Gusti Kamasuci. Iya, njaluk itik karo sing gawe urip mari ngadep ngulon, Terus? ngadep wetan, Mari metetan, ngadep idul, kidul, ngadep ngalor, terus kon balik ngulon maneh. merem, Melek pet, merempet terus belek melek biar. biar. Ya apa? Gremes. Kon iku duduk doko nanyane kon iku goblok, aja ngono. Kon ngerti dina ta? Ngerti Lho. aksara Jawa ta kok? Teng. Wong kene kabeh iki ya. Mantu, sunatan, nanggap lodruk, ngobong boto. Tingkate ngobong boto. Takok dina aku. Mbok kon iku wong Jawa deles ta? Wong Jawa lho, Den. Dudune ngerti aksara Jawa. Ya ngerti. Awakmu roh aksara Jawa sih? Lah gak roh apa nggone tanah Pulo Jawa. Iya, terus Tegese tanah kuwi panggonan Jawa kuwi beneh sing manggon gone tanah Pulo Jawa wong sing beneh sing gak patek beneh ndongone gempol para ngono. Oh iya, Peter kok. Nduk kono 5 tahun kok. Lho ora tau gendeng kon. Ya tau gendeng. Kuwi kok 5 tahun kon. Kok lakoni saiki aksara Jawa nek pira sih? Aksara Jawa teng iki ana 20. Nek diitung ya apa? Ana Caraka. Terus. Data Sawala. Terus Pada Jayana Mangga Bathanga. ana 20 ya. Ana 20. Saiki tak takon 20 jukuk 9 jik pira? 11. Goblok. Ya kan sing gendeng. 20 jukuk 9 jik 18. Ya kan sing gendeng Kok sing bento 20 kok cukup 9. Nanti ojek 11 kan. ijik 18. Ijek 11. Ijik 18. Kok iso ngarani ijek 18? Tak jukuk aksara sa ambek ngo. Dijukuk loro tok karek 18 goblok. Kok cukup aksara Sa ambek ngo. Bener kan timbang wong gendeng, Den. Saiki ijik 11. Tak takoni 11 karo 9 dununge nanti. Sing 9 nanggone wong lanang, sing 11 nanggone wong wedok. Dadi bolongane wong lanang ki 9, Den. Dadi wong lanang duwe baban hawa 9. Hah? Contone bolongane wong lanang 9. 9. Nuwun sewu. Ya, Kopeng ngiwanengen, loro. meripat ngiwanengen. Jumlahe 4.
Erong iwanengen. Nek diitung mesti 6. Nyuwun sewu ya. Cucukmu. Cucuk bathukmu kono. Iki ya bolong iki. Iya lambe ngono lho. Ya lambe. 7. Sing loro, ayo sing loro. Iku apa iku? Endi sing loro? Kurang loro. Sing ndi? Ngarep. Ngene didik nyoteng ya. Ngene kos iki, Pak. Kaya kos iku nyoteng. Ngarep. Sing mburi. Ngarep. Ayo sing seru sing ngarep sing mburi. Ngarep ngene busi. Iya ya. Cek sitok. Endi? Buri. Endi? Kenapa tiyo? Iku bolong ta? Oh, iki bolong buntu ya, weteng sebah ya iki. Nek wong lanang songo nek wedok Wong wedok bolongane 11. sing loro. Tambah loro. Lho endi? Kates Thailand. Oh iya. Iki buntu ya teng-teng ya, Rek. Saiki tak terusno. Songo cukup siji. Songo kok cukup siji ijek 8. Dununge Windu. kok iso ngarani pintu? Gak kena diarani sewindu nek gak 8 taun. 8 cukup siji. Ijek 7. Dununge Nang dina kok iso ngarani dina? Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad. 7 cukup siji. Ijek 6. Dununge Kiblat ganep. contone Etan, kidul, kulon, lor, nisor, dhuwur. 6 cukup siji. 5 deh. Dununge nanti Pasaran. kok iso ngarani pasaran? Legi, paeng, pon, wage, kliwon. 5 cukup siji. 5 kok cukup siji, ijek 4. Dununge Kiblat sekawan. contone Etan, kidul, kulon, lor. 4 cukup siji. Ijek 3. Dununge Mantenan. kok iso ngarani mantenan? Manten wedok, manten lanang, wali. Manten tanpa wali gak iso munggah. Lah kon biyen kok iso? Tangkepan. Buka wade kaya 3 cukup siji. ijek loro. Dununge Isen-isenin donya kok teh. iso isine donya? Ana awan, ana bengi, ana sandang, ana pangan, ana elek, ana ganteng. Sing ganteng aku. Sing elek Kon diamput ya. loro cukup siji. Loro kok cukup siji ijek sitok. Dununge Nang gone sing gawe urip termasuk Allah Ta'ala. Gusti Allah. Menungso kabeh nyembah karo Gusti Allah deng. Masya beda agama tetep nang Gusti Allah. Gusti Allah deng. Di menungso kabeh menang karo sing gawe urip. Menungso ana sing uripi. Mulane aja sampe lali barek sing uripi. Betul. Siji tak siji. Siji kok cukup siji tak mati deng. Termasuk mati. Mati. Tak takoni wong mati dadi apa bongkoh. Ayo. Mayat nyaimu ngono. Ayo. Ayo. Oh setan aja ya cek mikir. Ayo. Wong mati. Dadi apa? Wong mati dadi lemah. Salah. Masa dadi laron. Keliru. Wong mati dadi lemah. Gak iso. Teluk gak iso. Wong mati dadi kuburan. Kok iso ngarani wong mati dadi Nek pas kuburan? dina Jamalegi bapakmu budal melaku nggawa kembang. Kok takoni Pak nandi Pak? Ngirim kuburane mbahmu le. Apa tumon nanti Pak ngirim lemahe mbahmu tumon kon. Lah nek ngono Gunung Semeru kok sakmene kek kaya manungsa tok kono lemah kok. Mbah sampan Jamalegi kok nggawa kembang kate nandi Mbah? Nanggone kuburane yotmu. Ya ora tumo nanggone lemahe yotmu. Bener kon timbang wong gendeng. Lah nek masalah srekalan, ayo saiki padha srekalan. Apa sebabe wong mati dibutel kain putih? Cek suci. Kliru. Lho tetep biyen. Salah. Apa sebabnya mati dibutel kain putih? Dibutel godhong mudak kaya lontong. Ya, ngajak srekalan sakarep. Apa sebabe wong mati nek dikubur diojoro ngalor diiring nang ulon kok gak diiring nang ngetan bongkok. Ngedep abah. Salah. Ngedep kiblat. Teluk gak iso. Apa sebabe wong mati nek dikubur diojoro ngalor diiring nang ulon ora diiring nang ngetan. Nek diiring nang ngetan mundak omong-omongan karo kancane sing ngetan. Kontuman wong mati pacaran niku.
Ya ampun iki srek antok kan iki. Iya. Tak terus nih. Terus no. Apa sebabnya wong mati kok disiram kembang? Nandakno ahli waris marang tek ngirim. Keliru. Wes abate. Ora bener. Apa sebab wong mati disiram kembang? Nek disiram dawet dirobong semut. Ayo dok. Apa sebabnya wong mati dipathoki loro? Nurut isen-isene donya. Teluk gak iso. Apa sebabnya wong mati dipathoki loro? Apa sebabnya? Nek dipathoki telu nyujes udele goblok. Pisan kas aku kok isin aku. Bedak wong mati tok iki. Apa sebabnya wong mati dislameti pertama telung dinane petang puluhe satuse sampai entek sewune kok cek ketok-ketok sing urip ijek keton-ketonen sing mati gak tega karo doyane keliru sing urip abot karo sing mati ora bener apa sebabnya wong mati dislameti teko tolong dinane sampai entek sewune sing urip kok jek keton-ketonen mergo nek mendem kurang jero dengkule sik ketok Yate gah sing mendemi koclok bae mosok dengkul nyengongo kok ora roh ku lho antene udan masih udah kebacut kok udanan terus gak ditutupno kok gel udanan ora ditutup masih udah kebacut kuman wong mati sampe dengkule ketok iku kon srek kale ngono aduh ya aduh oh kon kok mati sak suwal-suwale aduh iya apa Cak? kancaku kaget Napa sing diapakno? bareng aku ngrangkul awakmu kancaku mati sak sepatune aku roh pengapesane Piye? lho lha iki duwe sapa 100.000 iki Mbok masalah masuk ngono pasti kangen yo kangen kowe kebacut teko dok ngerangkul pelek. Wok sing wedok yo keroken. Lia. Apa ya? Alah. Apa ya ngene bakul bayang ngono. Wis cocok ane cocok temen. Sing wedok ayu, sing lanang kaya mentor. Kok iku biyen lho, kon iku ora masalah. Ha nek prane ganteng kaya aku ya lindu aji kene mbok meneh. Potongane kaya remes ngono. Lah iya, kon belo ketok apa, Dik? Masalah. Lia. Apa ya? Embel. Kok ngalem sangat kaya Lia. Apa? Iki asune sapa? asu kakekmu ngono. Tak jotos benjonya kok. Iki dudu asu Lia. Terus apa, Cak? Bedase goyong. Iki duduk bedes duduk asu goblok. Lia. Masalah pepe mete jabang bayi. Lia. Apa ya? Sing wedok yo ngono. Ayo. Tawa-tawa kilo. Lena minggat tarono lho. Rusane pren wis gak ngondro. Kok niku gak isin kok niku wae. Isin apa sing isin awakmu iku? Ana pacaran ning nginceng. Iya, aku kaya betah isin ngono lho, Yan. Lia. Embel. Krungu suaraku merangsang deh. Merangsang apa peranmu kaya ngono kok merangsang? Jauh sih. Amet-amet peren kaya kire godor ngono. Kire. Loh. Ya ampun. Iya sik sampean niku. Lia. Apa, Cak? Ayo mlaku-mlaku. Ambek ndelok bebek iki, Dek. Bebek udelmu ngono. Iki masak bebek to, Cak? Apa? Kepik. Iki orang-orang ngono ah. Iki ngono dudu orang-orang. Terus apa, Cak? Iki lho kancane mibri. Lu mau sama kularon ngono ah. Gak
cocok sih mlaku sih. Tak condro. Derek sedaya, nggih menika kemanten kakung kalian kemanten putri. Nek disawang kemanten putri kados polisi wedok nyekel copet. Lia. Apa ya? Salah. Lia. Cocok kaya bintang film. Sing wedok kaya Novia kala Paking. Sing lanang persis kala Jengking. Ora usah kadeng-kadekno tangga bondo mata. Iya ya. Seneng dadi wasna gak seneng minggat to. Lia. Kok tak keplekno kok melok griming-griming ngeten aku. Awak kangen ambek aku Lia. Iya Cak, sampean gak suwe gak tau nang omah. Cak. Iya. Sing wedok nek ngomong mbek ngene. Iki apa iki? Minggat to. Lia. Apa ya? Gombal. Nesu lho Cak, ya apa ngono? Kepengin apa kon? Rasa dong. Sokor kualat kon. Lia. Apa ya? Sokor. Minggat teng. Ora ro isin kaya Lia. Alah. Mbok kaken Lia, mbok. Suwenge ada terli. Usah kaset wis Lia tok. Cak. Lia. Beh. Kok tak keplekno bongko karo sampe ceprisan. Usah Dek, Apa Cak? aku pedhok awakmu, Dek, marem rasane atiku. Oh ngono ta Cak, aku dhewe yo ngono lho. Aku nek eling awakmu, Dek. Minggat teng. Nek eling awakmu, Dek, turu sak turu. Rasane atiku ki saksek. Lho. iku jenenge ora kangen goblok. Oh kangen kok koyo ngono. Ora iso turu Lia. Ngono ta Cak. Mangan sak mangan, Dek. Nek keringan arek wedok Nek eling Lia, ya apa? Dek aku mangan. Oh Cak. Dek aku imbuh. Lho. Ance ususmu kelongkongan. Iki jenenge kali karo sampean iku. Lia. Apa Cak? Kok niku gak kalem bongkok takon iki. Cak. Iya, Dek. Cak sampe. Ayo, Dek. Ya apa, Dek, wis nang ngomong. Ngene lho Cak. Heeh. Aku anane metuki sampean iki ana perlune Cak. Perlu apa aku cek goreng jamu? Ayah. Mbok ali-aline kau wedine ngono. Ali-aline lho. Ngene lho Cak. Apa? Kok lali kok tukono ta iku? Iki aja kuwatir, iki lek sapa aja digawe, Dek. Lah apa aku tek marune goblok. Kowe marune. Aja gawe ngene. Apa? Dolen ae. Berhenti kok niku. Tak gawene dadu. Iya Kocok. Tak tambahi sing gedhi ngono lho. Kaya ngono. Wis nang ngomong. Ngomong apa? Hubungane dhewek iki lak gak sawulan rong wulan Cak. Mosok kon mandek. Duh. Lah, Tak kuwatir nang mandek. Hubungan andek iki suwe Cak, aku izin karo tangga teparo. Andek koyang-koyang ki wong loro, runcang-runcung loro. Saiki ngene Cak, aku njaluk putusan sampean kapan wong tuwa sampean kok teko nang nggonku. Piye, Dek? kono lanang, nek pancen wedok seneng kon seneng tanggung jawab ya apa? Iya Cak. Terang-terangan wong wedok kan katene ngomong secara blokos itu kan ya isin sukan. Arek iki njaluk kok rabi lho maksud iki. Ya, Apa nek Cak? kon njaluk tarabi ndo tak kawin. Minggu ngarep iki ngarep nganten nang omahku, aku tak kondo abah. Abah sapa? Glani oleh muncul. Bapakku jeneng Basuki goblok. Itu abah. Ngono ta Cak? Heeh. Saiki aku tak mulai yang ya. Boleh. Tapi aku sangono iki. Sangono pe. Aja kuwatir kene, Dek. Ya, sangono. Ngesakno jenenge dibethiki pacar, titik akeh kudu disangoni. Ya. Kon nggo dhuwit apa ora? Orang gowo Cak. Ora nggawa dhuwit. Walah, Dek, ayumu ayu kok gak nggawa dhuwit. Tanggung jawabmu iku. Nah sampean ku piye?
dadi pacarku iku. Kok rumangsa isin kon iki pacarku gak nggawa Yo dhuwit. yo sih rek. Kok padha ambek aku. Loh. Denge. Nek kon kok tak sanoni yo gak pantes wong aku duduk pacarmu. Iya, Cak. Mek welingku nek mulai aja numpak bis, Dik. Numpak apa, Cak? Kon masuk angin aku ngesakno. Terus? Aja numpak kon mambu bensin. Iya, Cak. Aja numpak becak nek tubrukan mati dhisik. Mati Terus? dhisik. Aja mlaku sikilmu mundak meletek-meletek. Lah terus aku kon ki piye? Melayu wae. Loh. Mun gak kurang ajar. Wong ngono kok njaluk diiles aja nang bongko. Ngesakno dhek ora usah diles diselep ae. Iya, nek selep keliling akeh ketune kon kok. Ayo lho, saya sampe pikir. Lah apa kan iku? Dhek tak sangoni. Oh juga duit ta? Ngesakno dong. Ya juga duit ta? Sangonane. Heeh. Apa? Apa? Lho. Petuk arek iki. Sampe tenaga kita. Selawan lho. Kose tak cukokno sing ngungkol iki lho duwe. Duwe apa wong kon recen gak gabut ngumpul. Mari nguyangno gedang. Lho, petuk maneh rek. Ojo kare ngomong pe. Oh, wis aku nonton mau ae sama. Sing hati-hati, numpak becak aku tak bayari. Iya. Mbel. Ketaso sik ngono ae. Tanggung jawabmu ya apa? Arep wedok nuntut kon. Deng, aku njaluk tolong awakmu. Arepmu teko nang tuamu. Ngomong bapakku nek dina iki aku dituntut arek wedok, Deng. Tok nang mburiku ya. Heeh. Sing penting mulih kandha bapak njaluk rabi. Bomah, aku jengkel. Awakmu nyukurna aku. Heeh. Ya ampun. Jenenge ditinggal mati bojoku, ditinggali anak situ. Anak-anak lanang pisan. Gak tau mulih. Padahal bojoku mati tak hitung wis ana 35 tahun. Gak tau kirim duit belas. Engko wis lali kaya apa mbek aku. Padahal matine bojoku sepele, gak perkara lara, perkara ketindihan aku. Lho ngono kaya mati. Lah anak-anak lanang kaya sampe iki. Karepku tak kandhani aja nemen-nemen kumpul kunting. Sebab nek kumpul kunting oleh-oleh gak tepak. Isine mek golek molot tok. Lah ya apa ngarek senengane ngombe, main, ngepil. Wis gak tau urus sarak belas. Tak inep neh.
Kaya wis. Wah, cek bingung. Wah, apa? Ketatap lawang. Rasakno ketatap lawang buate benyonyong. Kocok. Kocok apa? Wong sing dioman nek njaba lawang ditutup. Kayak aku boleh bunga. Lawang buka rek. Wah, wong kaya wis. Sing dioman nek njaba. Wah. Mana? Wah. Mah. Totok ayo. Tambah dua iki. Lawange bukaan. Loh. Pas mlebu balik neh. Lawange ngakno. Lho, piye wis mlebu balik neh. Wah, bukaan. Mah. Lawange jek tutup. Wah. Lah apa bro? Wis sampe nyanyi lho. Loh, ndak mlebu wae. Ndak mlebu lawange gak entuk lho. Aku kok mbok kon mlebu? Iya lawange gak ono. Lah mangkon jarine ngajak lawang-lawangan. Hacing, gak bodho pedho, Pak. Wong wis tuwek digodho. Kene, aku ditangis arek pedhot kon rene. Lah arek pedhot mulih gak wani. Terang-terangan arek iku dituntut arek wedok. Jaluk pertanggungjawabannya termasuk orang untuk berapi lho. Loh, saya kasus neh. Lah apa kasus? Ya iki oleh-oleh nek kumpul anak umum. Ojo nyalahno aku nek gak percaya arek sulurene iki. Cek omong dipenes dhewe ngono lho. Dituntut arek wedok. Jaluk arek wedok berapi. Kok ngrabi? Iya, kon mrene. Ngomongi jok nemen-nemen kumpul kunting orang budu karo wong tuwek. Lah ngene iki lho. Nek pancen arek wedok sampe nuntut terus sampai gak tanggung jawab gak yo padha karo etrek-etrek wirane wong tuwek. Bangetan lho. Wong arek lanang kok angel men lho dipimpin. Ngene iki dikira aku gak iso mimpin anak. Aku ya gak kurang-kurang. Pak. Apa? Pak. Apa? Pak. Apa? Aku tak ngomong ya, Pak. Sing larang kon ngomong ya sapa? Aku wis gedhe, Pak. Sing arani kon cilik sapa? Kancaku kabeh wis padha rabi lho, Pak. Ya iya wis wayahe. Aku ayo ngono, Pak. Hah? Aku ya kaya kanca-kancaku ngono, Pak. Oh, kok digendeng aku niku. Apa? Yo rabi, Pak. Rabi? Kok dikucuk aku nih? Kenek nak kon rabi. Tapi kudune sunat dhisik. Ngono lho. Sampai gak keliru ta, Pak? Gak keliru ta? Kok iso ngarani bapak keliru? Kok iso ngarani aku gorong sunat iku lho? Kok iki gorong sunat? Lah taun sekepungkur nanggap Putruk Budi Wijaya ku sunate sapa, Pak? Iku lak sunate bapak. Lah mosok aku ki menangi sunate bapak ngono. Mau Pak aku nduk rabi, Pak. Wis tak kandhani.
kandhani. Oh, Luwe-luwe agamamu agama Islam. Nek Nabi kudu sunat dhisik. Sunah Rasul cek bersih lho. sunat loro. Sing ngomong sapa? Sunat itu gak loro. Rabi dhisik sunat kare, Pak. Oh, Mapa lho gak loro. loro, Pak? Nek gak percaya, nek sunat tak gak loro tak tangkapna rek cilik-cilik. Gak ngono kok seguyon karo anake iki lho. Jare Pak aku gorong tugel kanca. Gak ngono anakmu lho. Iki lho kok cara emang sunat gak loro. Lha kok sira? Iki gurung sunat ta? Gurung sunat. Arep wis berok kene kene gurung sunat. Ora loro. Lah mosok mulo delok kok niku. Anakku mulai wedi iki. Kose dadi anakmu urung sunat temenan. Gurung sunat. Kamangka nuwun sewu. Nek wong duwe agama Islam iki kudu netepi sunah Rasul, Perlune cek bersih. termasuk sunat. Lah nek go sunat, sunat gak loro pe. Rabi dhisik sunat kare. Gak tukmu ngono, ora ilok goblok. Kon kudu rabi lho ya. Nek gak dirabi wong tuane kok nuntut bapak iki melok. Dadi nek temen guru sunat, aku tak golek calak. tolong celukno calak. Aku tak nang Bali. Calak Bali. Ukur-ukurane apik iku. Kelawak sunat kok iso botol sunat lho. Dadi calak Bali ki nek nguker apik. Diukir lho. Dadi bentuke sik. Ya, wis apik. Pak Sun. Ya. Pak, pokoke sing cepet waras. Jane kon iki wis disiapi mbek bapak. Siapi. Peluk, kiamat, sarung komplit jero lemari. Nek ngono, Pak, aku tak adus. Iya. Mari adus gawe sarung, gawe klambi anyar, koplok anyar, Iya. sepatuan. Kancaku kabeh engko rene nyangoni aku ya, Pak. Kon iki butuh sango. Kok jo. Gak lara temen apa? Gak loro. Kayak dintep semut lenye. Deg-deg aku, Pak. Ora kok dodokno. Gak lara temen apa? Ya. Wah, bajut. Wong biyen nganti kok bapal gak sampe berok ngono. Iku lho gamane kok makan kok gak ini. Oh, korek arek-arek. Yo, pancene jeneng anakku iki termasuk arek sing jereh kasih isinan. Aja kurang ajar. Engko ade disunat mencolot. Ayo, Bu. Sampeyan Pak Calak. Bapak calak. Anu Dik nyun sewu Dik Calak. Sing sunat sanes kula. Sing sunat anak kula. Oh, dadi sing sunat anak sampean. Nggih. Ora melok sunat yo sarungan. Tiwas dan tak ketok. Aku manyola. Lagi aku gorong ketok wong iki lho. Aku manyola apa kok njaplak ae. Wong nek gak melok sunat, iki ora usah lungguh, ora usah sarungan. Tibake sampean iki anggere petuk wong saruan kudu. Wes kudu tak ketok ae asakno. Lah iki nek sampean sunat, lah nek trepes. Ya gampang disembung. Dik Calak nyun sewu. Sing sunat iki uga kula. Hah? Oh, anak sampean. Lho ngomong, jenenge Sainten. Lho, jenenge Sainten. Kula sanes Sainten. Jenenge anak sampean niku Sainten. Anak kula Oh, lanang. sanes Sainten. Pak, Apa iki? Apa nak? gak lara temen apa? Diomongi gak loro nak persis dintup semut lenye. Engko nek calake teko, aku tak ngombe jamu ya, Pak. Pak, calake nek rene numpak apa, Pak? Biasane numpak jaran. Lah kok jaran, Pak? Umume calak biar iku ya numpak jaran anak. Lho kok kena gak loro. Deg-deg aku, Pak.
Calake kok gorong teko, Pak. Pak Calak wis teko, Nak. Ngerti, Pak. Lah iku Iki sapa, Pak? iki bakul kerupuk. Ya iki Pak Calak. Iki calak tak kate ngebrang, Pak. Wah, Pak, lara, Pak. Nang dikon iku. Nak, sampe nang dikon iku. Iku dudu calak, Pak, kate ngetok geluku. Calake. Aku mau, Pak. Sampeyan iki ngoten, Dik, Dik Calak. Ya apa rek? Masalah rek. Napa? 100 tahun aku dadi calak. Lho jange tak potong kok udul. Wong sampean iki ngoten. Masalah. Anak sampean kurang ajar. Aja isini-sini calak. Iki nu calak kilat. Bare diketel waras. Oh, cepet waras. Ngeten Dik Calak nggih. Nggih, nek ditulung anak kula lak arek jerek. Kate isinan. Mbok tulung napa njaluk legane ati sampean sunat teng jero mawon. Oh, surat teng jero. Njaba isin. Ro wong akeh. Lah iki njuk ukir-ukiran model piye? Ukir-ukirane ku njuk model piye? Sampeyan bentuk sing rada lenggik-lenggik titik. Oh, ngono. Aja kuwatir, engko tak enggok-enggok. Sampeyan sadake kok kesusu ajenge nyunat teng pundi sih? Aduh. Kula niki kajenge nyunat terminal niki lah Balong Bendo. Pokoknya terminal kok disunat. Lah, ya napa? Bungu Rase Surabaya entah tak sunat. Kok bujike ngomong cedhok mbek aku abape mambu tebon. Tolong sampean sunat. Ngene mangan tek rong bongkok. Sampean sunat teng jero. Takut iki aku lunat kaya ngene iki. Ya panteson. Biasane ku lho njaba getike ku saember. Bareng tak gomole tak gedhe. Ya pantes anakku wedi. Wong bekakas arep nyunat kaya nebang ngono. Anakku nek gak wedi ya, aku ya siak-siak lho. Kok becik. Iku lho. Mosok rek suarane nyunat kaya dam karet. Dik Calak. Napa, Dik? Assalamualaikum salam. Napa? Masalah biasa aku nyunat cetel sling. Lho saiki lho kekot-kekot sampe teluriku gowang. Ngene iki aku ngintalo gak paitung dina paitung bengi iki. Kok becik. Lho gowang. Masalah Dik, bareng tak ketok tel so. Ngek. Oh alah mangkane kula krungokno kok persis jam karet gerutuk. Wis, lagorene masak Tak sampe kuwalahan aku. Lampun mantun sih. Wis mari. Oh nggih matur nuwun. Gowang ya sampe gowang. Alah tumbas malih. Alah ya apa wis. Muga-muga slamet arek kancane wis gak maitu. Kediyane tak kon sunat. Terus aku. Sumpah ngomong ae. Lah nek ngene iki. Gak urung dadi tontonan. Wong sakno gerange tak sunat. Loro. Aduh, Pak. Apa ana? Kakek adek Pak iki. Hah? Lah gak loro sih, Nak. Gak loro piye, Pak? Semaput aku, Pak. Pak, arek iki ngajak nang kriyan. Nak. Ojo nang kriyan. Ya sok nek warase nyang krengseng. Lho lak karake. Gak loro piye, Lah gak loro ya. Mulya. Ini lungguh nak, lungguh. Lah, lungguh. Aduh, Pak. Apa? Yupik gak nonton.
Ngkon yo glabrak. Lho ngene. Lah. Tak gak lho rasane ya apa nak rasane? Hah? Teng-teng, Pak. Oh, rasane teng-teng. Yen gua bapak agak sampe kaya ngene. Kon di umur 9 tahun nak tak sunat-sunat. Awak iki ngajak ngalor. Apa sih? Kok sakit, Pak. betah-betahno nak. Kok halo, Pak Cala supaya datang Pak Cala, halo Pak Cala, anakku senampun, kan gue apa? Anakku senampun, ini loh sepapun, anakku senampun, ini kenapa? Cek Cala, anakku senampun, sama suwo, kalau lanjut, kinangnya nek menyan saiki. Nek nyuwuk sing temen sebab iki loro-loro temenan. Mbok sampe kliru nek kliru ngene arek niki kedadian mboten karo sampean nggih melok izin mboten karuan. Tambah mboten. Wala. Kok jange jebol sampe kelak. Kelak. Anak kula lho. Ya ngono basa anakku semaput. Wis menyanyi ae kaya. Kok sampe diloki enten apane? Mbok kon iki yo ngono. Sunat lho. Ya bener gek semaput. Lah sulure sane gawane. Adalah niki sulur napa pancene gombal amoh. Iki sulur iki. Mosok sulur kaya Teng kon teng. Ya bener nek anakku semaput. Lah sulure sak meneh gerani. Sakniki ngeten. Nggih. Ya napa, Dik? Ki mangane kok telepon nang Pak Cala. Nggih. Saiki tak kei kapsul. Tolong cek nang waras. Wis waras kok cilik kok. Ya. Lah Cala. Niki napa? Niki kapsul. Niki kapsul napa kentongan? Ya iki kapsul. Carane nguntal gampang, ora usah karo gedang. Wah, cocok. Gelek bongkotan sak lonjor niki dicekel cek, dikel cek, ditemplekno ro ilat, diterno karo bongkotan. Borong waras bongko kesobrok bongkotan. Gondeng masalah, Gon. Amit Dik Cala, niki kapsul. Rasaku kaya bom melotop. Kon cek nggih. Nguntal situk gledeken. Nggih, matur nuwun. Kita enten napa-napa sampean telepon nomor 30000. Pak Cala omahe endi, Pak? Pak Cala omahe Pugeran. Ajar, Pak. Lah apa, Nak? Kakean Pak iki, Mang. Lah apa? Wah, Wes, anu, jan Ayo tak turun nang puskesmas. Pernah puskesmas, Nduk. Terno Cek nang waras. Pukus susu umum. Alah. Puskesmas, Pak. Terno puskesmas berputus. Puskesmas liya, terno puskesmas. Alon-alon, cek nang waras. Alon-alon cek gak kondangan. Pak, ngajak nang kriyan. Oh, gendeng ngono. Nang puskesmas sama lo. Alon-alon. Oh, lo. Mabot, Pak. Sing melek anake kok. Yo, nek dik semaput ana pantes ra durung nguntal iki ya. Iki aja diuntalno, bongko. Kok so Halo. Ngajak nang kene mahat, Pak. Anu, yo nek butuh ula nek kono akeh. Alon-alon Dik mundak gondangan. yo alon-alon. Kalem-kalem. Alon-alon. Mbok sing rikati sik rek. Kesuwen.